paringi inggih punika sambutan saking Bapak Takmir Masjid Dusun Kemiri lan acara ingkang kaping 3 sambutan saking Ibu Nur Budi Handayani ingkang saking Basnas Temanggung. Acara ingkang kaping sekawan inggih punika pengajian dalam rangka halal bihalal ingkang rangkaian acara ingkang badhe kalampah wonten pramila acara demi acara kawula milai. Sambutan saking Bapak Takmir Masjid dan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Enggak perlu disebut tokoh agama, tokoh desa Getas, kecamatan anak-anakku ingkang minulya. Alhamdulillah wonten kesempatan siang niko kita minaringan sehat, selamat, seger warasan nggih. Niki kadose kok langsung seger. Nggih, pun mboten siang jadi seger nggih Ibu-ibu nggih. Alhamdulillah sugeng rawuh rugi Ibu Bapak ingkang saking larangan. Pun tak mengin Bu. Bu. Menawi sedaya ingkang ngeten iki sama monggo saking sedaya nikmat Gusti Allah. Maos Quran katam berapa kali? Satu kali kata Al-Qur'an. Salat sunah mek tasih napa mboten? Bulan Ramadan biasanipun panjenengan sami semar koncone sing sregep geus lisinau salawengipun Ramadan iku dhewe 30 dina digladi. Dan gladi niku nggih salajengipun Ibu Bapak ingkang boten supe senantiasa kula ingatkan babagan guyub biru menawi guyub rukun ngeten iki karepen nggih. Alhamdulillah sing guyub ning mriki pun otomatis kabeh seri neng nek pas guyub niko teng makam teng kerja bakti boten sah milih. Neng nek pas guyub teng masjid kedah dipun pilah. Niku sing wingi kula pun matur niku lho. Istilahe napa, Jan? Enten sing tak sengke putar. Napa? Moderasi dalam beragama. Ibu bapak, kula wonten mriki minangkani saking rencang-rencang dari matur ingkang sepindah. Program hibah ingkang panjenengan asto sak menika hibah bergulir. Lah mau diterangke riyen nggih, jenenge hibah bergulir niku ya pemberian tetapi yang digulir. Boten sing magro sekali dinggih tumbas napa beras telas boten. Tetapi hibah sing maringi migunani dateng panjenengan lan rencang-rencang lain sesama umat Islam. Ha, digulirke saiki tombok anggotane tambah. Jan anggotane ora tambah, lak mesti awake dhewe oleh tambah. Ampun ngoten nggih. Saya akeh kancane niku saya ninjang awak dhewe niku teng akhirat bakal dipun lebetaken surga niku berombong-rombongan kaya rombongan ini ahli sholat. Kira-kira jenengan dari rombongan ini apa dah? Rombongan ahli poso dari betul bapak dari kafe termasuk rombongan ahli infak sodako. Next
solate yo wis rotok bolong-bolong. Posone ora genep. Karo tangga teparu padha-padha muslim pelit. Nenek jeng derek rombongan e sinten. Rombongan e wong pelit lah niku mlebu surga nggih keri. Ngeten nggih. Dados mboten sah jenengan anggadai penggalih iki ngopo duwe dadak digulir iki. Mbok wis kok didom rampung. Naos kepanggih jumbe, kepanggih kacane remen nggih. Di awal yang memberi modal sana ning sing ngancani panjenengan awit pertama rumiyin dumugi sakniki saking Kementerian Agama. Dilalah pancen bapak-bapak sing saking Basnas dereng Solo dereng saged manggi panjenengan sedanten. Anu badhe dipun tamoni saking Semarang amargi padhatipun kegiatan sakniki lak nembe musrek dereng kula dongaaken panjenengan sak putra waya saged tindak haji saged perso mangi ndak yo nek oke niki iso denan gadai pemanggih ngoten nggih ampun kedah dados cinta cinta mergo rukun Islam enten gangsal ingkang kaping gangsal tindak haji sebagai muslim mbah awak dhewe niku duwe mbah ora duwe kudu tetep duwe cinta cinta putra wayahe ke umroh atas nama mbahe ku